Sindene kompak mleguk-mleguk kabeh. Lampune padhange Mas. Nah. Nganggo biru ketok ayu-ayu. Biru bisa rumangsa. Coba sing kompak. Nek maju pundake maju, mundur pundake mundur. Oke? Oke. Ji, ro, lu, 4, 6, 7, 8, 9. Tukang parkir kan. Ji, ro, lu, ya. Asik. Oke. Kompak mlegu kabeh. Coba tak pilih pesinden sing isih perawan, durung duwe pacar, durung duwe bojo. Lila nomor 2 dari sini. Selamat malam Mbak Lila, SPD. Selamat malam. Sudah punya pacar belum sekarang? Belum. Wow. Bahaya nih. Kamu tahu hantu tidak? Hantu apa itu hantu? Memedi. Okay. Zombie tahu gak? Tahu. Mengapa zombie itu hidupnya kok bergerombol? Berkelompok. Karena mereka makhluk sosial, Pak. Salah. Dan apa? Zombie itu bergerombol. Nek sendirian itu namanya zomblo. Seperti kamu. Siap dibeleguki? Ayo jomblo. Awas. Jiro lu ya. Asik. Sing jomblo. Iki ganti sing manten anyar jejere Indri. Selamat malam Indri. Selamat malam, Pak. Bagaimana dibleguki enak toh? Pun supe rasane, Pak. Saake. Aku biyen lak omong, rabi karo panjak lak enak. Salah kok karo angkatan laut. Bojomu dinas terus ya. Bojone TNI AL ngene ya. Istri AL. Malam ini siap tak mbleguki nggih? Siap, Pak. Asik. Jiro lu ya. Lumayan lincah. Coba sing presiden sing wis anake 7, sing wis pengalaman. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Selamat malam Mbak Yosi. Malam. Siap dibleguki? Selalu siap. Asik. Jiro lu ya.
ratusan wis anak 7 kok. Mundur, mundur, mundur. Ih, maju, mundur. Cantik yang maju, mundur. Asik. Jaipong. Jaipong. Alah. Jaipong mlegek, mlegek. Jaipong mlegek. Wis. Oh. Mlegek lagi, mlegek. Wes. lagi. Jaipong. Sudah. Wah, jan sinden badok pelek tenan. Mantap. Wis, dia kayak ya ora ono grane. Coba sing tuwa. Mbah Eni sing wis duwe putu loro. Sugeng dalu, Mbah. Sugeng dalu nak sikit. Nggih. Nun sewu kula bleguki nggih, Mbah nggih. Nggih, alon-alon mawon. Nggih, amit lho, Mbah. Kok pun meletot kabeh, Mbah niki, Mbah. Wis tuwek ngene iki mbah piye rasane. Ning ampun kalah lincah karo sing nom-nom nggih, Mbah. Nggih. Ning nek digebek sik gurih kok. Iya. Nggih, Mbah. Amit nun sewu, Mbah. Amit. Jiro lu ya. Maju. Mundur. Ya lincah Mbah iki. Mundur. Jaipong. Blegu. Walah. Blegu. Walah, Mbah. Wis, Mbah. Mpun, Mbah. Wis. Kowe bleguk-bleguk aku mak senut. Jebule penak. Penak, Mbah. Lah bae. Badok petek. Ayo nah yuk. Hus. Alah. Terima kasih, Mbah. Terima kasih semuanya. Mampus lu. Wow.